1, 2, 3 nanging tendangan tane tangan tangan tuh bayi pokoknya aku ini terupane ya ampun masa nyanyi ya ampun engko lek wong ayu lek lerek-lerek aja diguyu lho ya guyu aku wong ayu wong ayu kok kuwi to apa iki lah apa lah iki menungso ngene apa iki tadi mau aku sampe nek ra mendem ora lucu dosa nanda lucu nanda dosa aku di mana baru ditinggal kancane babuk ning genjot kae ngono kecapean oh kecapean ora kemendemen ya udah apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe aku ki setengah iki yo gumun mosok bekakas koyo ngene iki dadi bintang tamu gene Pak Suni aku yo gumun ngono rite ngelawak yo ora lucu belas tak omongi lawak sing lucu wis akeh. Iki wong-wong sing sementara iki golek sing ndak lucu. Dikelumpuk. Asline golek sing kena dihapusi ya. Asline kuwi. Wis kadang mati rasaku Kang Mas rungono tangisku. Bakal tak rungokke nanging Kang Mas sumangga angunjuk toya kaweningan. Kita golekne bro. Becike kamilana saka uripku. Paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen kawin loro atimu yo MMT pupu sing nelongso ada Mas Hoka ada Nanda Sari kok saru toh Nanda Santun keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadang mati rasaku Kang Mas rungono tangisku
koso kowe teko gawe lorong marang tresno iki wis tulanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu Abil Audio terima kasih MMT campur sering asik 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 Nanda Kidung Manggala sesek ning jero dodo pancen ngarake arep kepiye meneh kowe wong raguwe ojo silak batemu maranamu kan mas pupusun rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati jajak tok dintok aja tak do ditak wis apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Mari pasang rangge lintang neng akoso kowe tega gawe loro barang tresno